Bareng berdua. Yo. 1, 2, 3. Agama Langsung, oh nggih, monggo, nggih. Gantian nggih, langsung satu-satu mawon. Niki mboten asal jumeneng to? Oh, monggo. Mboten napa-napa wau timbangane Umi pun ngadeg-ngadeg ya wau nggih. Ndak kualat mangke. Nggih, monggo-monggo jumeneng warga Laras. Ingkang badhe kapatah. Nek jumeneng ketoke enggak cukup Pak tapi ini. Nggih pinten sik ngoten lho. 3-3 nomor sekawan. Oh, sekawan nggih. Yo, Yo. Oriza, Mbak Ika. Yo kowe, ayo anting. Kowe jeneng gula to. 4, ya. Wis rasah ora. Aku ngantuk niku nek lihat kotak tuh langsung ngantuk. Anteng itu loh, Pak. Oh iya toh. Jeneng gula sik. Ayo sama ditambah. Mbak Ika Mbak Ika. Mbak Orisa, ayo. Kowe tak anteni kowe. Kowe tak anteni ya. Mang disi Mbak Elisa sik, ya. Monggo, Pak. Nggih. Matur nuwun dumateng kru streaming Dalang Sena kalian Ki Sena Nugroho amargi menika sejarah penghargaan kangge kula pribadi sak kanca Madangkara karena menawi dipun jumlah penonton serentak pasang mata pada malam hari ini yang ukuraku sangat luar biasa mencapai 8.000 penonton lebih ukuraku lho Nduk. Iya. Nggih matur nuwun para kadang nggih. Mbak Oriza.
Para lenggah nyuwun tepuk tangan untuk sinden-sinden warga laras luar biasa. Nggih. Ah, nggih. Lah sakmenika kula nyuwun napa niku yang memegang tongkat estafet dari Suwargi Ki Sena Nugroho nenggih anak kula lanang Gading Pawukir Sena Saputra kalian Mbak Yu Agnes. Widyasmara kula suwun mboten kentang sak kemrangan monggo pinarak wonten mriki paring dawuh menapa kemawon kula nderek nggih. Amargi nggih sak sedanipun Mas Sena tetep Mbak Agnes menika ing dados pengarepe sedaya para keluarga. Ya, monggo Mbak Agnes, wah nggih mriki. Tole Gading pundi Tole Gading? Mas Gading nggih. Nah, monggo mriki Mbak Agnes minggah mriki mawon. Nggih. Nggih. Mbok menawi anu kalian putra-putri nggih, Mbak Kinan sanes-sanesipun nggih. Kula pitados mesti menika dipun antu-antu kalian penggamaripun Mas Sena nggih. Nggih. Tole Gading nanti. Ayo. Iya, Nggih. Para lenggah nyuwun tepuk tangan untuk Bu Agnes dan juga Mas Gading Pawukir yang dengan setia mendampingi sampai akhir hayatnya Ki Sena Nugroho. Monggo Mbak Agnes, kula matur nuwun, kula saged napa niku nglunasi janji kula kalian Suwargi jenengan percaya supados sowan dalu menika. Nggih. Nggih. Nah, menika Mbak Kinan nggih. Mbak Kinan sampun bubar niki. Lah nggih. Sampun bubar gelunge. Oh, nggih. Lah gelungan kan subuh mau kok mlaya. Nggih. Monggo paring dawuh Mbak Yu. Nggih. Menapa nggih? Mangke kula nganu menika mboten mentala. Nggih. Napa nggih mboten anu. Rasane niku Nadian kados pundi kemawon lak menika para pecinta penggemar Pak Sena. Ingkang sepindah tentu matur nuwun. Matur nuwun kagem menawi dalu menika lho niki lho Mas Yoyo kula niku mesti mboten nganu nggih. Mboten dugi. Nggih. Mboten dugi. Matur nuwun dumateng Mas Yoyo ugi rencang-rencang Madangkara Jengkesi. Sekedhik mawon mboten napa-napa nggih. Nggih, pokoke matur nuwun kagem sedaya. Nggih. Ugi penggemar. Ugi BL. Nggih. Niku mohon nggih Mas nggih. Nggih, matur nuwun dumateng Mbak Agnes sangat luar biasa nggih. Nadian kados pundi kemawon di balik kesuksesan seorang suami pasti ada wanita yang setia dan juga hebat untuk mendukungnya. Niku luar biasa nggih. Pokoke tetep raket supeket anggenipun kekadangan nggih. Terutama kalih Bu Kesi niku Mbak Agnes mangke monggo anggenipun badhe sharing-sharing trik diet kados pundi saenipun mangke supados mangke bojo kula mboten saya mboten bledos-bledos saya gedhe-gedhe ngoten niku nggih. Men kanca padha gedene ngoten to? Oh, nggih mboten napa-napa nggih. Lah saya gedhe kalau ijolke mangke niku. Nggih. Kula ijolke sandangane, kula tokone sing apik ngoten lho. Diomongi dodo iku ora. Matur nuwun nggih, Mbak Agnes, Tole Gading, tetep semangat ya Le ya. Sampeyan sik dinteni karo para penggemare Pak E. Kabeh mendukung karo sampeyan 100% lan ugi Pakde Geter Le mbina sampeyan yo lahir batin. Nggih. Nggih, Mas Yoyo niki mugi-mugi kula pun mboten groyok meleh nggih. Nggih. Anu ras taose niku nggih anu tetep semedot. Nggih. Tetep tesih kelingan niki anak lanang niku nggih. Nganu, napa nggih raose niku kados niki 1000 hari tapi seperti mengawali lagi gitu. Nggih. Napa nggih ternyuh, sedih, kehilangan itu masih tetapi napa nggih melihat sedaya pepunden ingkang sami rawuh ugi penggemar ingkang tansah setia itu membuat kami itu menjadi
masih sangat bersyukur ya bahwa almarhum itu masih dicintai. Langgeng lek almarhum menika langgeng nggih. Kami berharap tetap kelirnya itu abadi sampai kapanpun. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Ngaten nggih Mas nggih. Sembah nuwun. Sampun nambahi sithik melih mungkin ndak selak groyok melih. Tetap sehat, sabar, amanah, giat nggih Mbak Agnes nggih. Tuli Gading tetap semangat, Tuli Gadang, Mbak Kinan nggih tetap setya bekti dumateng tiyang sepuh. Ayo. Sijingkas iki kok ora nek goro-goro tak mumling pisan ya, Nduk. Ya. Kita los ning nggen kene bar iki kari cerita-cerita ya sak bisa-bisa refleksi dari biografi kebesaran seorang Ki Seno Nugroho. Mila mboten perkara dalange niku apik napa elek ning monggo sami-sami lumantar bidoring budaya ndedonga dumateng purbane Gusti mugi-mugi swargi tetep langgeng abadi selamanya swarga panggonane. Ya. Mbak Elisa mesti nenek pamundhut iki ya ana layang. Anu Bukesi ya ngono. Mbak Tatin. Oleh sinten mawon monggo mriku. Menika wonten selamat malam, selamat pentas Ki Dalang Cahya Kuntadi dan kru semoga tetap sehat selalu dari penggemar wayang kulit. Hadir Pak Trimo Pratama. Nggih. Saking Laladan Purworejo Nguntara Nadi, Magetan Jawa Timur. Wah, ya. Hebat. Nderek ndedonga semoga almarhum Ki Seno Nugroho husnul khotimah swarga langgeng. Minta lagu Podang Kuning. Nggih. Mbak nuwun. Ayo Mbak. Nah, monggo Bukesi. Mboten napa-napa, jumeneng mboten napa-napa. Ayo kene. Nggih. Mbak Tatin. Ayo nggih. Nggih. Maula mestine ana pesanan atau request saka para sutresna marang panjenengane. Ya. Nggih. Yen ra kleru mau ngersake anu to, Pangkur Semarangan terus dibacutne Mawar Kuning. Mawar Kuning dari Sobat Ngebyar menika Pak. Nggih. Saking Pak Gino Bolodewa. Nggih. Oh, menika mengke yang mbacake ingkang maosaken Mbak Elisa ning saderengipun nembang kula nggih badhe matur Pak Dalang. Ya bojoku sing tak tresnani. Nggih, Mak badhe istirahat, badhe kondur Mak Yekti. Nirakaken mugi-mugi si Mak sehat. Mak Yekti nika ingkang ngopeni kula nalika kula taun 98 nderekaken suwargi Ki Seno Nugroho. Dadi sinden-sindenipun sakniki sampun danguning kula luweh dangu malih Pak Dalang. Tahun 98 ngantos tahun 2005 sekitar 8 tahun kula nderekaken suwargi Ki Seno Nugroho. Sami mawon banyak kenangan suka duka yang saya peroleh dari Ki Seno Nugroho. Intinya beliau adalah profil figur dalang yang luar biasa. Dalang ingkang saged ngemong atine koncone siji lan sijine. Nggih. Ngoten. Nggih. Lan kagem Mbak Agnes Widya Smara, sahabatku, kancaku, awake dadi wong wedok kudu kuat. Awake dhewe sampean nasibe padha karo aku. Suatu saat aku ya pasti akan ditinggalkan. Mbok kono sik utawa aku sing dhisik aku ora ngerti. Heh, omong sing apik ora ngono kuwi. Lho. Tiang niku takdire ngoten Pak Dalang. Jadi kita harus siap. Sak wanci-wanci ditimbali Gusti, aja nganti ngunci wani. Kula sampeyan dadi wong lanang sing apik, sing lurus imane, sing jejeg tumindake, ben mengko yen ditimbali Gusti Allah sak wanci-wanci uripe slamet. Mulai timbali aku tok ora krungu. Ngono bareng ngerti Elisa terus semangat lho El kuwi. Bapak Yoyo angger tanggapan bintang tamune awakmu wah nang omah wis bagusi lho El. Kuwi lek apa kuwi orang-orang itu yang salah tafsir. Aku iki karo sapa-sapa wae anggere wis ngedep kelir ngoten iki semangate tidak kendor. Mergo isaku ya mung mayang padha karo swargi kuwi isane mayang. Yen ditanggapi tegese wilak rejeki saka Gusti Allah dipercaya karo pangeran supaya ya kuwi nyebarake budaya lumantar wayang kulit ngono kuwi. Nggih. Dadi nek sapa-sapa aku ora masalah umurku wis seminar golek apa. Nggih Pak Dalang. Monggo Mbak Elisa di Oke, ini yang dari kemarin udah request dari Sobat Ngebyar itu meminta mengulang ketika kita Warga Laras ada di sana. Kemudian pertama kali saya duet bersama Bu Kesi, Pangkur Semarangan, dilanjutkan Mawar Kuning. Pada saat itu pertama kali ketemu, pertama kali duet juga di panggung Pak Seno Nugroho. Iya, El. Nah, lajeng ini juga ada dari Pak Putra Dikari Gino Bolodewo. Menika mengucapkan
Sugeng dalu para sepuh pini sepuh aji sepuh Bu Agnes Widyasmara Pak Cahya Kuntadi sak rombongan. Keluarga warga laras tuwin sedaya pamiarsa ingkang wonten lokasi menapa ingkang mirsani live streaming. Karana Pak Putra Dikari Gina Baladewa mboten saged rawuh, kula dipun emban dados talang atur paring donga panjurung ing Slametan 1000 dintenipun almarhum Ki Seno Nugroho mewakili saking PKWL Klasik atau Peduli Kasih Warga Laras. Kemarin kadang-kadang paguyuban PKWL Klasik nggih niki sampun paring tali asih nderek urun 3 juta mugi saged migunani. Matur sembah nuwun Pak Putra Dikari. Lajeng niki wonten pamundutanipun apa nggih Bu? Oh nggih. Pangkur Semarangan Mawar Kuning. Lajeng Mbak Diajeng diminta apa tadi ya? Nggih, onten. Ya nanti dihaturkan satu-satu. Yang jelas saya punya titipan pertama, kalau yang kesukaan Pak Seno itu tak enteni Pak, mengke dipun haturkan. Siap. Lajeng sama Orang Iro toh? Orang Iro. Mangke kula aturke malah pas nggen lakon mangke. Nggih, siap. Nggih. Monggo Pangkur Semarangan. Bukesi men dhisik ya, engko sing nggen dhuwur sampean Mbak Elisa. Siap. Ya. Monggo Ibu Sukesi Rahayu. Ya. Mingkar mingkureng angkara Mbak Elisa, yo. Terus oper Bu Kesi, ya. Mbak Lisa. Kang tumrap ning tanah Jawa. Bareng berdua. Yo. 1, 2, 3. Agama ageming aji
Monggo kalajengaken mawar kuning. Ya, Mbak Elisa karo Bu Sukesi Rahayu. Dados. Matur sembah nuwun. Luar biasa. Ya kono sing rukun. Lha padha seniwatine ya kudu rukun kok ya. Ya inilah yang aku suka dari kamu Bapak Yoyo. Ya. Terlalu pede ning ngarepe bojone ya. Loh, aku gur ngomong piye to, sing padha rukun. Iya, Mergo harus. cerahe kan dadine bubrah. Betul. Lah rukun dadine apem. Ayo. Ngoten to Mbak Prastiwi. Dalang bojone siji ki elek banget ya. Oh iya. Sinden-sinden laras iki sing. Mas nek lagi panjenengane mendita kok ya. Oh nggih nggih. Nggih, Nggih, matur nuwun. Pak menika sekalian minangkani tak enteni mungkin nanti sekalian Agnes, Ayu, Mbak Tatin, Nggih. terus salah satu monggo. Nggih, monggo. Mbak Agnes, Mbak Ayu, Mbak Tatin, kalih sinten, Mbak? Nah, Udah. niku sing karyane sinten? Mbah Mantep napa sing Mbah Narto? Mbah Narto. Mbah Narto. Oh, tak kuwi Pelok tak barang. enteni. Ya, pelok barang. Ya. Nggih, nggih. Ya, Mbak, ya berdiri, Mbak. Tak enteni pelok barang. Oh iya. Monggo Pak, jumeneng Mbak. Ayo.
Kah jan. Luar biasa elok iki. Setunggal melih sinten? Mbak Ika. Sing dereng. Mbak Tatin. Mbak Tatin, Ding, Mbak Tatin, Mbak. Aja larang-larang tuh, Mbak. Ora. Hah? Hah? Maca oleh kok ya. Maca. Ayo. Nggih. Nah, nggih. Mbak Wahyu. Apal. Nggih. Yen anu tak tambahi sing saka nggonku siji ya. Nggih, monggo. Yo, anu, nok diajeng. Hah? Khusus enek. Oh khusus. Nong. Ayo, yo. Ayo, wis duwe fan dewi-dewi ya, ayo. Lah sing njaluki dalang ora gelem, ayo. Lah sing transfer do gelem. Berat iki doane. Nggih. Angga, ayo. Gitu napa langsung? Langsung mawon. Nggih. Nak langsung nggih, Pak. Langsungan adus tuwae langsungan ae. Anake selak tangi. Nggih. Ayo. Ya Mbak Agnes sampean disi sing kene dhewe. Ayo. Tak anteni timbule siselo langit silaming prau gambus meh rasaku arep mupus. Ayo, ya. Matur nuwun, Mbak Agnes, Mbak Ayu. Nggih, nggih. Diajeng apa pamundhut request sing khusus njenengan? Nggih, menika saking Pak Gino Baladewa, putra Dikari niku lho, Pak. Nggih, betul. Niki kata-katane kagem jenengan ngeten. Nggih, anu ngadeg sik. Oh nggih. Nggih. Apa? Pak Yoyo menika wonten tali asih sekedhik. Nggih. Request gending mawar kuning sampun niki wau Bu Kesi. Nggih.
Terus Wisa Tresna dibawani. Nggih. Ingkang nyekar Diajeng. Lajeng Podang Kuning dibawani ingkang nyekar Genduk Umi Hafifah. Oh iya. Nggih, salam kagem keluarga warga laras tansah kompak, guyub rukun lan solid saklawase. Amin, amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wisa Tresna ya, Nak. Nggih. Syukur menawi saged kolaborasi melih kalih warga laras, nggih. Monggo. Mbak Tatin. Nggih. Sinten, monggo. Nggih. Nggih, niki dibawani riyen ya, Pak. Nggih, manut. Bawani Mas Kumambang. Nggih. Monggo, cekak wae kok. Ayo. Tak terima anane lelakon puniki. Kula nek wonten Pak Tengkleng ngeten iki grogi ya, Pak. Kulino dijak to? Lah wong kula nembe ngadeg mawon. Ayo, sing apik. Oh iya, Wong Pak Tengkleng wis ngadegen mau ya. Semangate, ayo. Ana jroning netra terima nyawang lan memuji. Aduh Kang Mas Praso Jawa. Yo diaturake Wisa Tresna Diajeng Candramulya. Kalih Mbak Tatin, Pak. Mbak Tatin, engko Mbak. Nggih. Engko to ngancani mriki ngono. Nggih pemanasan sok tanggal 4. Bu Prasiwi sungkem kula. Iki ya Mbak Tatin ya lancar sukses sabane Ponorogo. Ya temu jenengan kok, Mas. Nggih alhamdulillah. Ya rek latihan nggih. Ah, nggih kaya ngono latihan ora. Mangga Wisa Tresna dados
Jeng diajeng. Dalem. Lan joget iki nyontoh Mbak Tatin. Oh, pripun Mbak Tatin? Alon wae sithik wae wis krasa. Tipis-tipis Mbak Tatin. Dasare kula ya rese joget tok ya. Sapa omong aku paling seneng jogete sampean kok. Tenane. Iya, neng TikTok neng gen apa kuwi shot gen YouTube kae tak golek mrene joget. Ya sesuk tak jogeti ya. Sesuk tak jogeti. Ya, kok datang ngenteni sesuk ngopo iki wis apik. Aku sithik ngono wis trima. Ayo. Jare Mbak Elisa. Saiki Mbak Tati. Alah aku pokoke sapa sing masuk. Sesuk anting. Lah jatahmu kapan? Mah wis kulino. Oh iya. Maksudnya kulino jenengan jak lek wayangane. Lah omong diatur. Lah Sini-sini ora. Oh dikira tenanan ora. Lah napa mboten? Napa mboten? Lho ora kowe iki tak anggap anakku dhewe ora. Kudu sapa-sapa ora. Anak-anak butuh-butuh. Kayak Mbak Tatin lah regono ngono. Apik. Kok regono-regono kok gajah. Sithik-sithik ngono lho Mbak, ngene apik ora mari ndang kringingen. Nek regono-regono iki kewan gajah ya padake. Gajah. Lah apa duwe telale? Sing duwe keten jenengan ah. Landi Mbak. Landi Mbak. Ya delok dhewe. Diajeng tak sentik. Bar rabi omongane kotor. Iya. Iya. Pangkasan Ho. Ayo. Seneng aku ngene krasa malan. Krasa piye? Selentup. Ber. Aku sarep muni lho, aja ganggu. Muni lho sian. Oke, terima kasih ya. Terima kasih. Ya.
Mbak Tatin luar biasa tenan. Ayo. Hah? Bu Pras. Oke. Oh. Tembung ndi, Bude? Oh, Pipi. Biasane ngetem mriki mawon ado-ado lho. Alah. Iya. Ya karo nyuwun ngapura, Nduk. Janjane situasi ngene iki lek ngaturke lagu-lagu sing rada keras ngono kuwi ana para pinisepuh sing kaya kurang trep. Ning gandeng iki lak pamundhute penggemar.